Buta manunggal gedruk yo yo. Makasih Mbak Rena.
jaranan jarane jarane jarana jarane jarane sing numpak darabei sing ireng para menteri jrek nong jarane turut lurut ketemu krincing prok ketemu kejejer yo ho ah ho ayo so turunga muda manunggal yo yo sorak
turangga asale sabda turangga muda manunggal nyuwun tepuk tanganipun Jawa gayeng gak gayeng boten gayeng ya Mbak Nurli pripun Mas Jaro marak sowan angka kaping kalih rekan-rekan turangga muda manunggal Bapak Putra ya rencang turangga muda manunggal betul sekali penonton sansaya rame sansaya gayeng ya Mbak apa hati-hati yang di sebelah kolam nggih iya kok lali kesenengan nonton mundur-mundur biur oh lah ya nek ngono kuwi kan ya kok takutnya basah gitu dong ya. Enggak apa-apa dong deh iki ana pamundutan lagu dari teman-teman pengrawit minta mimpi dibawani ora Mas nek nggo bawa 50.000 Mas ora iya langsung wae Mas soalnya Jarot nek bawa blero ora blero Mbak kan ya aku kini artis mahal ki banyak job ngono to Mbak 100.000 tekan zone ya yo Turangga muda manunggal Nurli Hasanah Jarot Bismo
Yo, hey, yo, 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 yo. Hey, hey, hey. Dasarnya aku kena mesti teles kok mangsaku. Ya kan udah biasa lu dibasahin seperti itu. Biasane. Oh ngono iki ra melu Ora po? melu alhamdulillah. Oh lah Aku ngopo? digerucuk banyu sak ember gede. Oh kowe nek digrujukke tekan kene to Nur. Ada-ada saka semanu tekan kene ditelesi ya ora apa-apa. Karang kene iki katresnane kowe. Ngerti nek wangen larang banyu kowe digrujuk ngono lho Nur. Ketoke malah panggang ya sing larang. Ora dong. Joget lagi ya. Jos. Sak ngarepmu. Katon bunga kenyokan pindauhap sari puji wage kabeh mau amung mimpi. Yuk, yuk, yuk. Yuk. Tepuk tangan lagi yo. Gayenge ngantek kaya futsal ngantek ger-geran ya. Menika setunggal lagon bajing loncat sampun katur. Lha apa? Apa? Sambil kemangi. Sambil kemangi sampun katur, nggih. Kepen lagune Rot. Teng neng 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 neng. Heh, sesuk dinggo tarikan aku nek turangga sinden. Ya, gimana Wak Pawang? Sing iso-iso bae ngono lho. Ya, dikasih lelagon dari pengrawit yang ready apa? Tadi ada yang minta es teh jumbo mau? Oh iya, ya wes. Ngersake lelagon alus napa gayeng penonton? Oh, njaluk do gayeng kabeh. Kersa Mas Jarot dadi. Oh dadi kudu dadi kowe iki. Iki pamundutan lelagon dari rekan-rekan pengrawit ada Katresnan Jati, kita kasih pujaning sih. Wong jaluk katresnan sejati. Oh, kok sih iki gandeng wak nganggo kuning ana sing njaluk kupu kuning. Ngono lho Nur. Kowe kaya kupu sing mabur ngidoni aku. Heh, kowe iki nek nampar aku iki kena denda lho. Kowe iki kok ya rumah saku iki lho. Joget ya. Apa? Wah, lah niki pun mlebu metu penjara pun kulinten, Bu. Ya, kupu kuning ya Mas Bintang. Kasus apa Rot? Sampai tulus. Ya ampun. Iso.
nyate slagamu tansah tak eling ing telenging atiku kang wening aku ngenteni ayo Ayo Turangga muda maroga kesenanganku Nurli Hasanah ada jarak besar kaya kuku sing mabur ngiteri aku yen nyawa solah bawamu agawe ayo pikirku sikat yuk sing tak tresnani